panglamar sing terus panglamar sing dikersake atau sing dikarepke manten sak kloron nika saged kasebadan. Jadi mulane acarane iki digawe rada megah sithik paribasane supaya momen itu ada. Sing kakung nglamar langsung nang putri. Nah, caranipun menika kudu ya gedhe kanthuk antarane sing nglamar, sing nampa lamaran karo menapa sing dilamar. Ana gedhe kanthuk pramila tumrap lamaran menika enten rada rumit menika bab MC-ne malah. MC-ne kudu super luwes nganggo menapa lamaran. Carane Mbak Penny engagement. Nah, kudu luas, ya. Tidak bisa saklek. Nah, caranipun nalika juru panglamar menika ngaturaken panglamar, lajeng ingkang juru wicara keluarga putri menika nampi pangandika menika dipun tanting rumiyin, nggih. Kula tanting rumiyin ingkang badhe nglampahi. Nah, nalika dipun tanting, sing putri matur, kula kepengin mireng piyambak saking Mas Erlang nanggenipun. Oh, ngoten nggih. Nah, nalika sineksen dening para tamu wonten ing ngriku, juru wicara saking keluarga putri ra saged ngendika menika wonten panyuwunan saking calon manten utawi saking Wah, bagus itu. Bagus itu. kepados Mas Erlang ngendika piyambak terus pundi menapa kepareng napa menipun nanten. Nah, saking pihak tamu lagi anu to duta wicara menika piye Mas Erlang iki ana sing ngersake calon ngersake kowe ngendika dhewe. Piye? Nah, disitulah bisa terjadi komunikasi antarane calon kakung karo calon putri nelake panglamar nelake rasa pangrasane sineksen dening dua keluarga itu. Tegesipun menapa? Rembug tuwa ora kelangkaan. Rembug tuwa ora kelangkaan. Karena nek Jawa menika rembug tuwa panglamar. Sing dikarepke para muda calon mantene ya bisa kasebat. Tetep nggih, ada. Nah, mereka namanipun kawicaksanan begitu. Dan mereka langkung hidup nih, langkung gayeng malah. Oke. Nek kemarin itu ini ada kasus tetangga saya. Oke. Rumahnya cuma selatan rumah saya. Ya gadget juga. Jadi ketika sudah lamaran sudah selesai, baru yang resmi sudah selesai, baru itu apa calonnya itu ngomong ini. Oke. Jadi istilahnya diulangi. Nah, kan lewat ego juga. Jadi mungkin cari momennya itu. Nah, niku kadang kala menapa butuhke nalar sing mulur kan. Bagaimana kita merangkai sebuah acara. Ya, dan itu di luar ini, Pak. Di luar acara ini. Iya, barbaran lah ya. Dadakan meminta yang calon putrinya itu. Nah, niku rak tegese donge sebelumnya bisa dikomunikasikan sehingga nalika calon mantan kakung menika mengutarakan maksudnya menika iso dalam satu rangkaian acara itu saged kemawon menika ngaten dados menika luwih gesang lah pramila kula matur nalika lamaran MC-ne menika kudu super luas. Dadi nek nggon lamaran ana kanune mboten Mas napa kata-katane pripun nah mboten wonten kudu gawe dhewe. Kudu gawe dhewe ngoten iku. Menika lamaran. Lajeng sasampunipun menika wis do ngendikan ora perlu lajeng dipun pajang. Ning nggih kondur utawi nenggon tempat duduk keluarga masing-masing. Pancen durung titi wancine bersanding di pelaminan. Jika di situ ada dekorasi, tidak apa-apa, dekorasi ini untuk pelaminan. Dekorasi untuk foto warna ini buat asam pun menika. Menika ngangkat. Lajeng nalika lamaran menika ugi wonten ramah tamah perkenalan keluarga. Nah,
Gayut perkenalan keluarga menika prayoginipun ora digo umuk-umukan gawean. Kadang lora ngaten. Menika pareng kula nepangaken saking keluarga Bapak Sutejo, calon manten putri, calon manten kakung, menika ingkang saged sowan marak wonten ing dalu menika, kang sepisanan menika Pak Adi, terus kang masipun ibu-ibun Tanjung, Pak Adi menika asmanipun Pak Marsidi. Menika kagungan putra sekawan, nanging saged derek dalu menika namung setunggal ingkang kepuagil. Awit ingkang bajeng menika ngasta wonten Swedia, menika minangka ingkang angka kalih menika wonten Pertamina boten saged wangsul, ingkang angka 3 menika wonten Garuda boten saged. Ora perlu dienggo umum-umuman gawean. Cukup menawi kangge pitepangan keluarga menika dodok selehe le nyebut piye. Menika langkung pas malah. Menika Pak D Marsidi. Nah menika caketipun menika Pak Lekipun Tanjung, nah menika Bulekipun. Menika langkung prayogi tinimbang umuk-umukan gawean. Awit ingkang kula gundheli menika menapa ingkang pun ngendikaken guru kula kawuri aja nganti gawe tatu batine liyan. Nggih. Nalika perkenalan keluarga menika kadang kala nalika wangsul saking pepampir kerja. Namun ngomong ya apik ane tadi kadang kala dadi tergores secara langsung. Nggih. Lah kejaba mangke menawi pas Monosuka paminipun dahar bareng-bareng. Terus nang kono terjadi komunikasi pun putra pinten waduh kan kakek ngelesih secara pribadi monggo nah itu untuk kedekatan keluarga. Tapi bukan di forum resmi gitu ya. Bukan di forum resmi. Forum resmi bukan perlu. Nggih. Ya. Menika wonten sawetawis contoh kangge panglamar. Nuwun panjenenganipun Bapak Mulyadi saha Ibu ingkang minulya sumrambahipun dhateng sedaya kulawarga sarta para sesepuh lan pinisepuh ing Kampung Pandhian Umbulharja ingkang dahat kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sih wilasa dalem Gusti tansah kajiwa kasalira panjenengan sedaya menapa dene kula wiwit ing wekdal menika ngantos ing saklajengipun. Amin. Panjenenganipun Bapak Mulyadi saha Ibu. Dadi nek Jawa menika aslinipun leng luhurke menika ora langsung nyebut kepada yang tertuju ning sing disebut ngarepe. Pamanipun datang Sri Sultan. Sri Sultan menika mboten lajeng Sri Sultan Hamengkubuwana leng nyebut ngarsa. Ngarsa dalemna depan. Ngarsa dalem. Menawi yang saya Pak, menawi Sultan itu ngarsa dalem Hamengkubuwana atau ngarsa dalem Bapak Hamengkubuwana seperti ini kok. Menawi sampun ngarsa dalem mboten mawi Bapak. Ora ngarsa dalem Hamengkubuwana kaping 12 ngaten. Ngarsa dalem Sri Sultan Hamengkubuwana kaping 12. Oh. Jadi saya juga nggak pernah dengar Bapak, nggak pernah dengar ya. Langsung ngarsa dalem itu ya. Nggih, ngarsa dalem Sri Sultan Hamengkubuwana kaping 12. Ini sebagai gubernur langsung disebut Gubernur Sri Sultan Hamengkubuwana kaping 12. Oh, mboten mawi Bapak juga ngene gitu. Mboten. Dadi sing Yogyakarta menika sing langsung disebut asma menika gubernur kaliyan wakil gubernur. Menika mboten mawi Bapak. Nggih. Oh gitu ya. Nggih, ingkang satu kinurmatan Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta Sri Sultan Hamengkubuwana kaping 12. Ingkang kinurmatan Wakil Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta Sri Paduka Paku Alam kaping 12.
Dados Oh, langsung. nggih. Awit menika rumiyin kula kangge menapa wayangan suran wonten kepatihan. Nah, kula supados damel kata-katanipun menika pun priksa dening kanca-kanca protokoler ya pun corak Bapak. Oh, Pun nggih. boten mawi Bapak Mas niku nggih. Karena nama itu kan sebenarnya gelar kok nggih. Nggih, menika gelar. Gelar kok gitu ya. Nggih, pramila sing disebut panjenenganipun. Panjenenganipun. Wonten malih ingkang sampeyan dalem. Sampeyan dalem ora kaki. Lajeng menawi cara Surakarta menika langkung ekstrim malih. Sahadap sampeyan dalem. Jadi di bawah telapak kaki. Artinya itu bukan ngangkat dong, atau terlalu ngangkat? Ya, nek jenenge raja tetap ngangkat, Pak. Nek jenenge raja memang harus Ya, tapi sampean dalam itu kan sampean dalam kakinya dengan itu. Nggih, menika nek nggo raja, nek nggo wong nggih boten. Bukan ya, kalau ngerasa dalam tadi sultan kan, total sampean dalam. Tapi itu boleh, boleh, boleh. Nggih, boleh. Sampean dalam, ngarsa dalam. Wong nek gelare asline nggih kados ngaten, ngarsa dalam. Sampean dalam. Oh. Nek Jakarta menika ngarsa dalem, nek Surakarta menika sahadap sampean dalem. Dadi nek nalika menapa nalika ngabekten Sawal menika nek Yojo menika mencium lutut sultan sebagai penghormatan cium lutut sultan tepat para abdi dalem. Nek Surakarta menika mencium telapak kaki sunah. Dadi sing dicium telapak kaki. Mulai sahadap sampean dalem nek cara Surakarta. J, wajakan. Panjenenganipun Bapak Mulyadi saha Ibu. Saderengipun kula ngaturaken gatining sedya keparenga kula nderek nepangaken diri. Nama kula pun Sugeng Handoyo. Ngagem nama utawi nami saged ning dudu asma. Mergane asma iki dienggo wong liya nek nggo aku nama. Wingking saking Kampung Brontokusuman Pergangsan Ngayogyakarta. Wingking berarti berasal saking. Oh, wingking itu berasal. Wingking buri to nggih? Wingking buri berasal dari wingking. Dene sowan kula dalah kadang mitra ing wanci menika inggih awit saking panjenenganipun Bapak Sri Kuncoro saha Ibu ingkang pidalem ing Kampung Brontokusuman Pergangsan Ngayogyakarta supados matur wonten ngarsanipun Bapak Mulyadi sekalian. Saderengipun keparenga kula nelakaken raos syukur dhateng ngarsa dalem Gusti. Dene lampah kula saking Kampung Brontokusuman dumugi Kampung Pandian Umbul Harjo mriki inggih widodo tanpa manggih alangan setunggal menapa. Ingkang kula suwun sedaya kulawarga ing Pandian mriki makaten ugi. Bombong raos sing manah dene sak dateng kula sak kanca pinapak kanthi gupuh rinengkuh sak tataning kekadangan. Saestu kula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami. Sak dateng kula sak kanca dadi sak rencang. Makane rencang menika tegese rewang nek kanca menika teman. Kepareng matur dumateng panjenenganipun Bapak Mulyadi saha Ibu. Menggah kaperluan kula sak kanca wonten ngarsanipun Bapak Ibu Mulyadi sak kulawarga ingkang sepisanan. Yang pertama kali inggih tuwi kasugengan sarta ngaturaken salam takdimipun Bapak Ibu Sri Kuncoro katur panjenengan sak kulawarga. Tuwi kasugengan menika tilik keselamatan. Sarta ngaturaken salam takdim. Salam takdim itu salam pakurmatan. Riprahipun salam taklim. Salam taklim.
menika keilmuan. Terus wonten majelis taklim niku majelis keilmuan. Nah, penghormatan menika takdim. Takzim terus ning Jawa ra angel arep muni takzim dadi takdim. Akrote Dene mboten ingkang nyambung. nggih salam takdim dongipun rak salam takzim. Kehormatan. Dene ingkang angka kalih sowan kula awit asmanipun Bapak Ibu Sri Kuncoro inggih saperlu ngebun-bun enjing hanjejawah sonten Wah, bagus ini. dipun badhe ngaturaken panglamar saking panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro katur ngarsanipun Bapak Ibu Mulyadi. Dene ingkang angka kalih sowan kula awit asmanipun niku atas nama. Atas nama Bapak Ibu Sri Kuncoro. Nah, Duta Wicara ngendika atas nama berarti Bapak Ibu Sri Kuncoro ora melu. Nggih. Lah menawi nderek terus pundi? Amadili utawi minangka duta wicara saking kulawarga. Oh. Dene ingkang mangka kalih kula inggih minangka duta wicara saking panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro. Saperlu ngebun-bun enjing utawa ngebun-bun enjang hanjejawah sonten. Itu memohon gitu ya. Ngebun-bun enjing, bun enjing utawi bun wanci esuk menika naminipun awun-awun. Jadi bun wanci esuk menika naminipun awun-awun. Berarti nyuwun gitu. Nyuwun, ya. Lajeng hanjejawah sonten. Udan wanci sore menika jenenge rarap utawa rarabi. Rarap. Nggih. Oh. Rarap utawi rarabi. Menika udan wanci sore. Dados nalika wonten ngebun-bun enjang menika awun-awun nyuwun lajeng hanjejawah sonten menika rarap utawi rarabi. Nyuwun rabi. Nyuwunaken rabi. Kok udan kenapa pengen ngono apa mboten serabi misalnya pun. Menika naminipun wangsalan, Pak. Wangsalan nggih. Lah nggih. Hasanahnya wangsalan. Yang diambil yang indah kok ya. Ya indah kebun-bun enjang hanjejawah sonten. Sing gawe sapa biyen-biyen aku banget itu. Nyuwunaken rabi. Leripun badhe ngaturaken panglamar. Saking panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro katur ngarsanipun Bapak Ibu Mulyadi. Dene ingkang dipun kersakaken nunggih putra-putri panjenengan sekalian ingkang asesilih ajeng Dewi Wulandari. Sesilih menika nama ajeng nggih penyebutan kemawon nek jeneng asline Dewi Wulandari. Nek cara Surakarta menika pun sebat Mas Roro mangke. Ingkang asesilih pun Roro Dewi Wulandari. Nah, bagus itu. Nggih padha. Nah, Mas Bimo. Nah, Nak Mas Bimo Hadi Suryo. Nak Mas menika nggo nganu napa penyebutan kemawon. Nah, nek Yojo nek jenenge Roro menika berarti ada terah garis biru. Putri. Nggih, Oh, nggih. Mas Roro menika wonten garis biru. Nek nggon Klaten Ngetan menika penyebutan saja. Hadi Suryo. Nak ajeng Menawi Mas Roro mau kakung no putri? Oh, nek Mas Roro putri, tetep Mas Roro, nggih. Oh, tetep anggo Mas nggih. Nggih, utawi Roro ngaten. Menawi kula rumiyin pikantuk klien nggih kados ngaten menika, mergane ora ngerti dianggap iki wah iki berarti terah darah biru pramila juru Pemakan iki ana sing klien golek siji abdi dalem ana pangkate saka keraton
ya duwe titel dan sebagainya. Lah kanca-kanca ra ya trimo mboten lah kok tiba-tiba menika dumugi griya piantun menika. Hmm. Kok ngaten-ngaten Mas mergane nang undangan ku tercetak Roro. Wah niku ora daerah biru. Wah. Untuk kelas berat niku anune MC-nya. biru. Nah nek cara Wonogiri mboten. Penyebutanipun Roro menika umum untuk seorang. Oh. Nah, tenda menika karena kurangnya pengetahuan saja. Sidane sing tekan Wonogiri nggih kula. Malah sing kelas darah biru ini malah anune nggih. MC-ne. Dene kang dipun kersakaken nggih putra-putri panjenengan sekalian ingkang asesilih na ajeng Dewi Wulandari. Kasuwun minangka judul dawuhipun Nak Mas Bimo Hadisurya inggih putra kagungipun Bapak Ibu Sri Kucoro. Ing panajab mugi saderengipun sowan kula sak kanca menika Bapak Ibu Mulyadi dereng wonten rembag ingkang sami saking asanes tumanduk dhateng ingkang putra pun ajeng Dewi Wulandari. Nglamar Dewi Wulandari dinggo Bimo Hadisurya. Pangajab semoga sadurunge kula sowan Bapak Ibu Mulyadi dereng wonten rembag sing padha saka wong liya. Oh. Berarti masih netral. Masih netral. Nah, kalau mongso bab menika dipertanyakan di depan. Pun tadi mboten ngaturke panglamar, sadurunge ngaturke panglamar menapa pun suwun akan pirsa rumiyin. Menapa leres najeg Dewi Wulandari menika putra panjenengan. Mandheg tekan kono njaluk diwangsuli sik. Leres. Nah, menawi leres kula lajengaken rembag. Menapa niku bagian dari protokoler mboten menika. Menika gumantung ke daerah dan masing-masing kebiasaan keluarga. Lazim Jogja terus pundi, Pak? Menawi Yogya wonten ingkang kados ingkang kula aturaken ngaten, nanging ugi wonten yang dipertanyakan dadi bola-bali Blitarton. Oh, berarti masuk bagian acara nggih. Nggih, pun nang jero acara. Bagian protokoler di situlah. Nggih, dados menapa wis diaturke saka pihak juru bicara step by step. Yun pirsa menika leres putra putri panjenengan. Nah, menawi leres kula lajengaken rembag yun pirsa menapa sampun wonten rembag kalian asanes rembag ingkang sami. Oh dereng, menawi dereng kula ngaturaken tembung ngebun punenjang jejawah sopan. Kadang wonten ingkang kados ngaten kula jeneng nate merangguli. Dadi step by step jaluk dijawab antarane tamu karo tuan rumah. Sah kemawon atas ngaten. Ning yo MC-ne kudu itu mateng MC-nya ya. Kudu frike TikTok-e menika kudu. Nah, menika ingkang kula aturaken menika ingkang prasaja. Perlu kula atur uninga dados menapa sebagai penguat menapa kok nglamar Dewi Wulandari penguat perlu kula atur uninga bilih putra kekalih menika sampun sawetawis dangu sami sesambetan pitepanan. Dene miturut aturipun Nak Mas Bimo Hadisurya dhateng tiyang sepuhipun bilih antawisipun Nak Mas Bimo Hadisurya lan ajeng Dewi Wulandari sami cocok ing raosipun satemah jurung tuwing raos katresnan. Pramila sami sarujuk badhe gesang sesarengan. Wah, kayak ketoprak ya kan. Nggih. Ketoprak. Nggih. Nggo menguatkan bahasanya nggih. amarga ora kleru. Nggih. Awit saking menika ing mbok bilih wonten keparengipun Bapak Mulyadi saha Ibu sinengguyung dening sedaya kulawarga menapa dene garis pestining Gusti ingkang Maha Agung putra kekalih dados jodohipun
mugi keparenga najeng Dewi Wulandari kasuwun dados judul dawuhipun Nak Mas Bimo Hadi Suryo. Bagus ini. Kasuwun, Nggih. kasuwun. Karena kita memang meminta, jadi merendahkan diri. Nggih. Nek kapundhut berarti meninggikan diri. Bagus, saya belum kenal Imbia sama Pak Faisal. Dulu saya juga pernah diminta lamar 2 kali dulu tuh. Tapi mesti tidak seindah ini. Mekaten ancasing sedya sowan kula sak kanca, mugi atur kula menika saged katampi kanthi sae lan kinabulaken. Demikian nggih, napa sowan kula, keperluan kula semoga bisa diterima dan dikabulkan. Jadi tetap pangajape menika pangajap supaya dipinangkani. Ing wasana kirang trap sila lan subasita anggen kula matur mugi keparenga panjenengan ngluberaken sih samudra pangaksama. Oh, bagus, mantep ini. Langsung yes itu aja nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi menika namung singkat estunipun. Nggih, bagus, Pak. Namung singkat. Menika contoh kangge Pak Faisal nyuwun sewu. Wonten materi atau kata-kata yang perlu disampaikan bahwa insya Allah mangke nak Mas Sopo wau Mas Sinten wau itu siap menjadi imam, siap menjadi siap dados imam, dados rencang, dados bapak, macam-macam itu saged mboten ditambahi mangkaten ya. Dengan kata saged kemawon. Saged kemawon. Menika nganu penguat ya. Penguat artinya kita semacam promosi tapi sopan gitu loh. Nggih. Saged mawon. Dengan tetap linambaran tembung pamane cara musik insyaallah menika. Insyaallah nggih, karena kita nggak bisa apa-apa kan nggih. Insyaallah. Tidak apa-apa. Penguat. Kados menika wau perlu kula atur uninga bilih putra kekalih menika sampun dangu le sesambetan ketepangan. Terus miturut aturipun Mas Bimo Hadi Suryo dhateng tiyang sepuhipun bilih menika sampun sami cocok ing raosipun satemah jurung tuwuh ing raos katresnan. Dadi rasane cocok terus padha dene cinta. Nggih. Pangila sami sarujuk badhe gesang sesat. Menika kangge penguat ingkang pun ngendikaken Pak Widodo saya sangat saged kemawon. Iya. Karena kami pernah melakukan itu tak tambah itu gitu loh. Tapi bahasanya campur nggak sehalus ini wong dadaan dulu itu juga. Ayo wis yo. Dadaan pokoke temu. Nggih, sakniki purun nek lipat disepuhke niku ya iya ngoten. Ya, tapi rumit dereng tepang kali Pak Faisal ya. Sakniki lah nggih sami kula niku dadi genteni Pak D nika anggere keluarga besar. Bapak nabi lamaran mau masrah ke apa wis Mas Faisal wis gentenan. Normalnya jenengan mesti kemana-mana, tidak hanya di keluarga, tidak hanya di kampung kita kemana-mana sudah. Menika rumiyin nggih the power of kepepet. Nggih. Makanya gelem ra gelem kudu gelem lah, dari situ sinau belajar alhamdulillah menapa saged tumbuh kisma. Oke. Wonten pitakenan kalian panglamar ingkang rawuh langsung Mas sinten iki Mas Erwan ya Mas Mbak. Nggih, Mbak. Oh, Mbak Penny mboten rawuh. Nggih. Wah, monggo Mas. Pocopi. Mas Sarono monggo. Ada pertanyaan? Pas pengalaman itu nonton betul oleh-oleh kan, jajanan pasar. Nah itu disebutnya mboten ya? Disebutnya saged. Ning dilalai teng mriki boten kula sebutke. Ning saged ki mawon. Dados nang ngarep silaturahmi. Nggih, pengucapan
lamaran ini. Nggih, dadi teng mriki ra wonten napa ngaturaken salam takdim karo ngaturaken oleh-oleh. Cekap langsung ditoleh oleh-oleh ngaten mawon. Ora perlu dadak menapa mubeng-mubeng ning malah engko tundane kecemplung judangan dhewe. Boten perlu disebut ke jenis barang, Pak nggih. Mboten perlu, wong menika naminipun oleh-oleh kok. Oh, benten kalih anu menika napa sok napa sok Asok tukon. asok tukon nggih, benten nggih. Beda, nggih, beda. Nah, asok tukon kan disebutke nggih. Nggih, nah asok tukon disebutke menika Wonten sing disebutke wonten sing boten. nggih, nek oleh-oleh mboten perlu. Oleh-oleh cekap menika oleh-oleh. Biasanya nek oleh-oleh ngaten iki wonten simbol-simbol khusus enggak? Lemper ben raket misalnya terus napa Menika sing bersimbol-simbol khusus padatanipun wonten ing serah-serahan utawi asok tukon. Oh, nek oleh-oleh lamaran mboten perlu simbol-simbol. Nggih, nek oleh-oleh lamaran mboten perlu. Ning upamiya badhe dipun wujudi menika sebagai semiotika bahasa perlambang saged kemawon. Ana lemper, ana jadahe, ana wajike. Nggih. Ning menika wujudipun oleh-oleh dudu Nggih. pasrahan. Menika ora dadi paribasan pangajab supaya apa sing diaturke, apa sing dingetikake kuwi kasebadan. Nggih, disimbolkan dalam bentuk Kan dalam bentuk oleh-oleh itu. oleh-oleh niku. Nah, sing kula aturke rasa dadak ngalang-alang niku mamane ngaten. Nuwun sewu menika wau anggenipun bidal. Menika disampun dipun arah saged langkung wonten ing pasar Sentul. Nang dilalaipun wonten peken menika sampun telas-telasan boten wonten. Wontenipun menika dipun asta kangge oleh-oleh. Menika rekane iki arep Dagel. ubenge ngere ukara ning malah dadi ternyata iki oleh-oleh iki mung saanane saka Sentul. Pamanipun ngaten. Boten perlu dados menika memang jenenge oleh-oleh ya disiapkan untuk oleh-oleh. Itu barang kehormatan lah ngaten. Kehormatan leres. Bahkan wonten ngaten Pak, nalika kula MC menika menapa serah-serahan menika anggenipun ngendika ya dikubengi ngerke ning malah dadi kejeblong dhewe. Menika beto maneka warni saking griya ing sedya wontenipun nggih kangge sangu lampah. Oh, berarti dikonsumsi oleh rombongan. Nggih, ing sedya kangge sangu lampah tumugi Ngayogyakarta nanging tetela menika taksih wetah pramila aturaken dumateng Bapak Ibu. Ora sah ngono, dadi wong ceritane iki mungkin dong iki nggo sangu laku ning ora kepangan. Berarti kan buangan itu ya. Ora kepangan terus diaturke. Nggih, kan kados anu nggih. Kados misalnya kita nyuguhi pasca lebaran kok tesih wonten roti lebaran. Berarti kan sisa berarti. Lagi pamanipun kados ngaten kados lajeng kemawon menika wonten sawetawis oleh-oleh katur dumateng Bapak Ibu Mulyadi minangka sarana kangge supeketing silaturahmi. Nggih. Jadi walaupun barang itu sisa pun harus begitu maturnya. Oke. Jadi nggak boleh diomongke malah keliru. Dinggo saku laku ning gandeng ora kepangan diaturke. Nah niku ora besar. Sing pas ya tetep jenenge oleh-oleh iki dicepake iki dienggo oleh-oleh. Dikhususke lah. Nggih, khususke. Menika ngaten. Wah, ya memang boten gampil nggih anu napa. Etika komunikasi apa malih Jawi kan sangat rumit. Nggih, sangat rumit nggih. Sangat rumit Jawi itu. Nyobi mau. Nggih, bahagia aku jenengan. Mas Rono udah tokoh masyarakat kok. Pak Lurah, Pak Dugo atau Pak Sarono niki? Sinten, Pak? Pak Sarono. Pak Sarono posisinya di tengah Pak Erlan.
Banten Hilang. mawon. Nah, tadi Ya. bisa lagi, Pak. Nah, Nah, Wah, bagus ini. Mas Sarono niku calon lurah Pak Widodo. Oh, alhamdulillah. lurah pasar. Wah, berapa saya jadi oleh-oleh niku. Monggo Mas Era. Nuwun panjenenganipun Bapak Mulyati saha Ibu ingkang minulya. Sumrambahipun dhateng sedaya keluarga serta para sesepuh lan pinesepuh ing Kampung Pandhian Umbul Harjo ingkang dahat kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mugi sih piloso dalem Gusti tansah kajiwa kasarira panjenengan sedaya menapa dene kula. Wiwit ing wekdal menika ngantos ing salajengipun. Amin. Panjenenganipun Bapak Mulyati saha Ibu, saderengipun kula ngaturaken gatining sedya keparenga kula nderek nepangaken diri. Nama kula pun Sugeng Handoyo. Pingking saking Kampung Brodhokusuman Pegangsan Ngayogyakarta. Dene sowan kula dalah kadang mitra ing wanci menika inggih awit mundi dawuh saking panjenenganipun Bapak Sri Kunchara saha Ibu ingkang ugi pidhanem ing Kampung Brodhokusuman Pegangsan Ngayogyakarta. Supados matur wonten ngarsanipun Bapak Mulyati sekalian. Saderengipun keparenga kula nelakaken raos syukur dhateng ngarsa dalem Gusti. Dene lampah kula saking Kampung Brodhokusuman dumugi Kampung Pandhian Umbul Harjo mriki inggih widodo. Tanpa manggih alangan setunggal menapa. Ingkang kula suwun sedaya keluarga ing Pandhian mriki makatena ugi. Bombong raos ing manah dene sadhateng kula sedaca. Pinapak kanthi gubuk rinengkuh satataning kakadangan. Saestu kula aturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami. Kepareng matur dumateng panjenenganipun Bapak Mulyati saha Ibu. Menggah kaperluan kula sakonco sowan wonten ngarsanipun Bapak Ibu Mulyati sak keluarga ingkang sapisanan inggih tuwi kasugengan serta ngaturaken salam takjinipun Bapak Ibu Sri Kunchara katur panjenengan sak keluarga. Dene ingkang mangka kalih sowan kula awit asmanipun Bapak Ibu Sri Kunchara inggih saperlu ngembun-ngembun injing kajelah sonten. Ngaturaken paman saking panjenenganipun Bapak Ibu Sri katur ngarsanipun Bapak Ibu Mulyati. Dene ingkang dipun karsakaken nun inggih putra putri panjenengan sekalian ingkang asesilih nak ajeng Dewi Wulandari. Kasuwun minangka jodoh dawuhipun Nak Mas Bima Hadi Suryo inggih putra kakungipun Bapak Ibu Sri Kunchara. Ing pangajap mugi saderengipun sowan kula sak kanca punika Bapak Ibu Mulyati dereng wonten rembag ingkang sami saking asanes tumanduk dhateng ingkang putra pun Nak Ajeng Dewi Wulandari. Perlu kula atur uninga bilih putra kekalih punika sampun sawetawis dangu sami sesambetan pitepangan. Dene minurut aturipun Nak Mas Bima Hadi Suryo dhateng tiyang sepuhipun. Bilih atas antawisipun Nak Mas Bima Hadi Suryo lan Nak Ajeng Dewi Wulandari sami cocok ing raosipun. Satemah juruk tuwuhing raos sih katresnan. Pramila sami sarujuk badhe gesang sesarengan. Awit saking punika
ing mbok bilih wonten keparingipun Bapak Mulyatisa Ibu Sinengkuyung dening sedaya keluarga punapa dene garis pestining Gusti ingkang Maha Agung putra kekalih dados jodhonipun. Mugi keparengonak ajeng Dewi Wulandari kasuwun dados jodhodhaipun Nak Mas Hadi Suryo. Mekaten acasing sedya sowan kula sakonca. Mugi atur kula punika sageda ketampi kanthi sae lan tinabelaken. Ing wasana kirang trop sila lan subasita ageng kula matur. Mugi kaparenga panjenengan hamluberaken sih samudra paksama. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sudah dibolehkan itu. Sip, kanton penake jodoh para kadang. Nah niku sing napa perlu digatosaken. Pak Faisal yang sewu ingkang wau yang kata suwun itu menapa digantos ajab saged mboten nggih. Menapa? Kata suwun, kula suwun. Keselamatan sing kali paragraf bawah lagi barangkali nggih. Kula suwun mau menghadap malih. Oh nganu ingkang pangajab wae nggih. Saged mboten kula suwun ing pangajab ing keluarga mriki juga selamat itu loh tadi ya. Menika ugi keparengan ajeng Dewi Wulandari kasuwun dados bukan senes atas lagi naik lagi kasuwun minangka doa tadi bukan suwun namung suwun kok atas naik mana ya tadi ya bahwa kami selamat harapan kami sini juga selamat gitu loh. Nggih. Pun tinggi. Alamat nih lho, Pak. Bar takdim napa nggih. Saderengipun keparenga kula nelakaken raos syukur dhateng Arsa Dalem Gusti. Dene lampah kula saking Brontokusuman dumugi Kampung Pandian Bulan samriki inggih sedaya tanpa mangke alangan setunggal menapa. Ingkang kula suwun sedaya keluarga mriki mekatena ugi. Maksudnya suwun menika maksudnya ingkang kula suwun menika nyuwun dhateng ngarsanipun Gusti. Mboten ing pangajab ing harapan kami, doa kami, permohonan bukan kepada orang sini tapi kepada yang pengajab. Saged kemawon harapan. Yang pengajab mugi sedaya keluarga ing pandhan mriki mekaten. Nggih. Saged kemawon. Nggih, matur nuwun. Mas Sarono nyobi. Mas Sarono ini tokoh sentral. Iya, kemudian boten nuwun panjenenganipun Bapak Mulyatisa Ibu ingkang minulya sumrambahipun dhateng sedaya keluarga sarta para sepuh lan pinisepuh ing Kampung Pandian Umbulharja ingkang dahat kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sih wiloso dalem Gusti. Mugi sih wiloso dalem Gusti tansah kajiwa kasalira panjenenganipun sedaya menapa dene kula wiwit ing wekdal menika ngantos ing saklajengipun. Amin. Panjenenganipun Bapak Mulyadi saha Ibu saderengipun kula ngaturaken gatining sedya keparenga kula nderek nepangaken diri. Nama kula pun Sugeng Handaya.
wingking saking Kampung Brontokusuman, Mergangsan Ngayogyakarta. Dene suwan kula dalah kadang mitra ing wanci menika inggih awit mundi dawuh saking panjenenganipun Bapak Sri Kuncoro saha Ibu ingkang ugi pidalem ing Kampung Brontokusuman, Mergangsan Ngayogyakarta. Supados matur wonten ngarsanipun Bapak Mulyadi sekalian. Saderengipun keparenga kula nelakaken raos syukur dhateng ngarsa dalem Gusti dene lampah kula saking Kampung Brontokusuman dumugi Kampung Pandhian Umbulharjo ngriki inggih widodо tanpa manggih alangan setunggal menapa. Ingkang kula suwun sedaya keluarga ing Pandhian ngriki mekaten ugi. Bombong raosing manah dene sadhateng kula sakanca pinapak kanthi gupuh rinengkuh satataning kakadangan saestu kula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami. Kepareng matur dumateng panjenenganipun Bapak Mulyadi saha Ibu menggah kaperluan kula sakanca sowan wonten ngarsanipun Bapak Ibu Mulyadi sakeluarga inggih sepisanan ingkang sepisanan inggih tuwi kasugengan sarta ngaturaken salam takdinipun Bapak Ibu Sri Kuncoro. Katur panjenengan sakaluwarga. Dene ingkang angka kalih sowan kula awit asmanipun Bapak Ibu Sri Kuncoro inggih saperlu ngembun-embun enjing Haji Jawah sonten. Boten ngembun-embun ning ngebun-bun. Iki ngebun embun iki. Ngebun. Nggih, Pak. Dene ingkang angka kalih sowan kula awit asmanipun Bapak Ibu Sri Kuncoro inggih saperlu ngebun embun enjing Haji Jawah sonten. Liripun badhe ngaturaken panglamar saking panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro katur ngarsanipun Bapak Ibu Mulyadi. Dene ingkang dipun kersakaken noninggih putra putri panjenengan sekalian ingkang asilih naajeng Dewi Wulandari kasuwun minangka jodho dhawuhipun Nak Mas Bima Hadisurya inggih putra kakungipun Bapak Ibu Sri Kuncoro ing pangajap mugi saderengipun sowan kula sakanca punika Bapak Ibu Mulyadi dereng wonten rembag ingkang sami saking asanes. Tumanduk dhateng ingkang putra pun Nak Ajeng Dewi Wulandari. Perlu kula atur uninga bilih putra kekalih punika sampun sawetawis dangu sami sesambetan pitepangan dene miturut aturipun Nak Mas Bima Hadisurya dhateng tiyang sepuhipun bilih antawisipun Nak Mas Bima Hadisurya lan Nak Ajeng Dewi Wulandari sampun cocok ing raosipun satemah njurung tuwuhing raosih katresnan. Pramila sami sarujuk badhe sang sesarengan. Awit saking punika ing mbok bilih wonten keparengipun Bapak Mulyadi saha Ibu sinengkuyung dening sedaya keluarga. Menapa dene garis pestining Gusti ingkang Maha Agung putra kekalih dados jodhonipun. Mugi keparenga Nak Ajeng Dewi Wulandari kasuwun dados jodho dhawuhipun Nak Mas Bima Hadisurya. Mekaten ancasing sedya sowan kula sakanca mugi atur kula menika sageta katampi kanthi sae lan kinabulaken. Ing wasana kiranging trapsila lan subasita anggen kula matur mugi keparenga panjenengan hangluberaken samudra pangsama. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, saora-orane tau nglamar to jenengan Mas.
Iya, Pak Esa nek sagedon itu sagedon atau sageton saged tulisannya Sageto, sageto. Terus tulis nggih. Dadi tulisannya semune T. semuanya T sinaosa D nggih. Nggih, Sinaosa D sageto. Wah, nggih. sageto sagedo. Terus menawi napa basa Jawa menika ora vokalipun boten iso resik. Boten iso napa? Boten resik. Satu hu. Gitu, Pak. Oh, nggih. Ini sepuh, dadi antarane u karo o, uwo, ana sing kuwe, ana sing kuwi. Para sesepuh, para bini sepuh, kampung. Nah, terus nek Jawa menika padatanipun wonten menapa nggih tembung iki daya swara. Pandaya swara. Dadi pamane Bantul dadi Bantul. Bali dadi Bali, Bandung Bandung. Mangke u menika wonten u karo u. Lajeng pamane menika wonten 3. Kalian Nggih. Ora menapa hasanah. Sing Berarti cetha boten. Setra Dadawasi menika kan sekawan menapa? Sekawan aksara menika do, Menapa? to kalian ro. Menika kan Dadawasi. Nggih. Napa wingi sing kantin apa kanti? Kanti kalian kanti. Menika beda. Kanti itu dengan kanti itu waktu. Kanti menika gelem ngenteni, nggih. Nek kanti menika dengan kanti. Kanti to. Lalu cuma 20 huruf ya. Menapa? Kadang kalian kadang. Oh nggih, ben kadang itu sedulur, kadang itu kadang-kadang. Saya seorang. Ya kadang saya seorang. Angel tenan aja. Apa tujune bahasa Jawa menika bukan menjadi bahasa internasional. Nggih mesti ini lebih kompleks nggih. Kompleks. Nek aslinipun aksara Jawa menika sudah menginternasional, mendunia. Awit menapa? Awit kita itu kehilangan aksara Jawa sekitar pinten nggih? 20-an lebih. Hilang nggih. Dados aksara Jawa menika astunipun ada sekitar 48. Oh gitu. Namun nggih, nanging sing resmi kan 20 kan? Menika sejak era Sultan Agung. Oh, diprotoli zaman segitu. Diprotoli. Dados dulu menika wonten aksara 48. Lebu pamane aksara sing nganggo H. Dadi nek biyen menika sak menika sing carry nganggo H karek do karo ro, DH karo TH. Menawi rumiyin menika hampir semua aksara konsonan menika ana hane pamane KH, BH, GH, PH, WH pamanipun ada. Dadi ana ba, ana pa. Mungkin misalnya lu itu kan LHO ya. Oke, menika namanya karek Adalah kan BH karo DH karo TH. Nah, contoh BH yang ada ba menika wonten ing apa? Pancasila pita. Napa Bhinneka Tunggal Ika? Nggih, menawa nulis nganggo BHI, BHI, Bhinneka. Bhinneka Tunggal Ika. Le maca aksara Jawa menika rumiyin A. Menapa? Rumiyin nganggo A ora kok O. Yang pun di Bhinneka Tunggal. Bhinneka Tunggal Ika. Ya memang A toh, Pak. Nggih, lah menika rumiyin anggenipun maca A. Era Sultan Agung, Sultan Bunang menika lajeng dados O. Biyen le maca Hana Caraka. Terus Bono Caraka. Ya, saya pernah posting Pak, saya pernah posting di grup WA-nya
Pak Suryono itu ada yang cerita Ustadz siapa tuh Ustadz Salim ya, yang mempertahankan A itu yang dari Banyumas katanya. Itu sing asli, nggih, Nggih. asli Banyumas. Sego sega. Nggih, terus mereka teka. sing napa basa Jawa asline Banyumas. Lah kenapa kok tadi O menika supados aksara Jawa menika saged kangge maca huruf Arab. Oh, itu tujuannya. Nggih, saged maca huruf Arab, Bang. Mergane huruf Arab menika ana Oh. O. Alif, ba, ta, sa, jim, ha, kha. Nggih, dal, zal, ra, za, ain, ghain, fa, qaf. Menika wonten O lajeng saka hana caraka dadi hono caraka. Tapi A-nya Arab kan tetap ada, masih ada. Iya, masih ada. Nek aku nek boten digawe O dadi le maca A kabeh. Oh, Terus sak menika nek sak menika le nulis caraka menika nglegeno. Nek biyen menika nganggo talin tarung. Jadi nulis ho nek saiki ping ho biasa, nek biyen ya ho talin tarung. Nah menika dumados sewa-ewan ageng menika zaman Sultan Agung Hanyokrokusumo. Terus supados masyarakat Jawa ketika itu bisa menerima, terus digawe ceritane yaitu Aji Saka. Dumadine aksara Jawa, padahal aksara Jawa sadurunge cerita Aji Saka sudah ono. Oh, ya. Wah, ada. Luar biasa nih kuliah gratis dari Pak. Kuliah sejarah bahasa huruf Jawa ini ya. Jawa langsung dados kalih dasa menika wau Bono Soroko saka cerita tentang Aji Saka. Mergane cerita Aji Saka menika termaktub ning babat Sunan Bonang yang mboten kleru. Di situ ada tentang sastra gending. Nggih, kayaknya. Jadi cerita napa niku ada di sastra gending. Lah sastra gending menika tulisan dari Sultan Agung. Wah, Sultan Agung hebat banget ya. Agung luar biasa ya. Serat sastra gending ya, Sultan Agung di situ ada cerita Aji Saka dumadine aksara Jawa, padahal aksara Jawa wis adune Aji Saka wis. Itu kan dari mirip-mirip India nggih. Iya, memang Sanskerta gitu. Nggih. Napa? Model aksarane mirip, punya karakter tersendiri. Nggih. Karena rootnya itu mirip India, mirip nggone Thailand juga kan agak mirip. Mirip-mirip. Cengklok-cengklokan itu. Terus bagian aksara digonen Bali, makanya aksara Bali karo aksara Jawa meh padha. Nek Bali itu punya aksara sendiri. Ya, awalannya saka apa? Le maca Hana Caraka. Nek menis Hana Caraka berarti produk Sultan Agung. Nek sadurunge Sultan Agung berarti Kaga, Gagama, Nyaya, Jadapa. Ini sebelum Sultan Agung. Nah, ketika Sultan Agung dadi Hana Caraka, Hana Caraka, padha Bali nggih nganggo Sultan Agung Hana Caraka, Sunda nggih nganggo Hana Caraka. Berarti masa Sultan Agung itu penyebaran budaya sangat besar ya. Ya sangat besar. Kan Bali tekan Sunda. Buktine aksara. Sultan Agung itu sebelum Hamengkubuwono ya Pak ya? Sebelum Pak. Sebelum itu masih Solo ya? Masih utuh. Sebelum lagi. Baru Raja sebelum Solo Jogja pecah ya? Sebelum jauh. Oh sebelum. Tapi Mataram toh? Mataram Raja ketiga. Oh yang pertama sih ya? Yang pertama adalah Panembahan Senopati. Lalu Panembahan Senopati berputra Panembahan Sedopradya atau Sultan Agung Hanyokrowati. Lalu itu keratonnya pun wonten Kota Gede menika. Pleret, Panembahan Senopati itu ada di Kota Gede. Lalu ketika Sultan Agung dan seterusnya itu ada di Pleret. Nah, ini sing kagungan wilayah Mas Sarono. Oh, hebat. Itu darah biru juga nggih Mas ini? Darah biru. Kuning, Pak.
Wah, luar biasa ketemu para priagung tenan nih kula alhamdulillah. Ketemu priagung Itu. hebat-hebat. Jadi setelah Pajang runtuh, lalu berdirilah kerajaan Mataram yang pertama yang Kota Gede, raja pertama Panembahan Senopati, lalu raja Panembahan Sidokrapya, Sultan Agung Anyoprowati, lalu Sultan Agung Hanyurkusumo yang pahlawan itu, pahlawan nasional. Nah, masa-masa yang bikin huruf Jawa dan yang bikin hubungan gede sebagainya itu gawe gamelan sekaten bareng itu Sultan Agung Hanyurkusumo. Itu nama kerajaannya Mataram ya? Mataram. Cuma dipindah dari Kota Gede menuju ke selatan, daerah Pleret, Kerto. Lah terus ke Solo ke Jogja itu terus nyuwun sewu galipun ditambah gede nggih. Wah, ada saat-saat Sultan Agung lalu turunlah kepada namanya Pak Sunan Amangkurat. Amangkurat 1, 2, 3. Nah, menika lajeng pindah ke Kartosuro dulu. Pindah ke Kartosuro mergane kerajaan Mataram ketika itu di Pleret Kerto menika diserang oleh Madura. Namanipun Kreng Dalensung itu. Bukan. Bukan Kreng Dalensung. Bukan. Trunajaya. Oh, Trunajaya. Oke, Trunajaya. Lalu pindah ke Kartosuro pada era Amangkurat Jawi. Amangkurat Jawi itu Amangkurat keempat. Nah, Amangkurat keempat ini nanti menurunkan para raja-raja Jawa. Amangkurat keempat menika setunggal peputra jenenge Pangeran Hangabei. Nah, Pangeran Hangabei sebenarnya memiliki hak tahta, tapi beliau aku tak terima begawan. Aku tak terima mulang para santri. Nah, dari kata mulang tadi lalu mulangi, lalu menjadilah melangi. Oh, jadi Melangi ini dulunya Raja Hangabei itu. Pangeran Hangabei. Penjenengan ziarah tembrera jenenge BRM Sandio. Pangeran Hangabei, yaitu sesungguhnya calon raja nih emoh untuk. Oh, makamnya juga di Melangi nggih? Melangi nggih, di belakang masjid. Oh, ya. Oh, baru tahu saya. Betul. Lalu yang kedua adalah Pakubuwono kedua putranya. Lalu yang ketiga adalah Pangeran Mangkubumi. Terusnya Mangkubumi kan yang ke Jogja, Pak. Nah, nggih, niku dadi saudara tunggal bapak karo Pakubuwono kedua. Nah, itu bukan pecah karena Giyanti itu. Belum, nanti belum. Nah, itu lalu pada era Pakubuwono kedua, Kartosuro menika diserang oleh Cina. Oh, bukan Belanda. Cina bukan Belanda. Diserang oleh Cina sehingga menapa bedah negarane sehingga Pakubuwono kedua menika keplayu tekan Ponorogo. Nah, lalu geger pecinan ini bisa disirap. Lalu Pakubuwono kedua menika kembali ke Kartosuro tapi kondisi kerajaan sudah rusak. Ketika pulang dari Ponorogo menika pikantuk pusaka tombak jenenge Kiai Slamet. Nah, pengiringnya tombak itu adalah Kebo Bule. Oh, Kebo Bule kebo tenan kan nggih? Kebo Bule yang setiap surah dikirap itu. Nggih, artinya bukan nama orang tapi bukan. Kebo Bule memang Kebo Bule. Nah, tombaknya jenenge Kiai Slamet, diiring Kebo Bule. Lah ning sing lebih terkenal Kebo Kiai Slamet. Sing jenenge Kiai Slamet itu tombak. Nah, setelah itu barulah karena kerajaan rusak, lalu kerajaan cari tempat baru untuk membuat kerajaan baru. Dijumpailah jenenge Desa Solo. Desa Solo bangun kerajaan baru, arsiteknya adalah Pangeran Mangkubumi membuat kerajaan. Sedulure Pakubuwono. Pakubuwono kedua tadi. Nah, jadilah kerajaan Surakarta. Saka Kartosuro dadi Surakarta. Nah, pada itu era rajanya itu, saat itu berarti Pakubuwono atau Mangkubumi?
Pakubuwono kedua. Yang pergi tadi pulang lagi jadi raja Ya. gitu ya. Nah, jadi raja Pakubuwono kedua. Nah, setelah itu terjadilah pemberontakan. Pemberontakan namanya pemberontakan Martopuro. Nah, pemberontakan Martopuro tidak ada yang bisa nyirep pemberontakan itu. Lalu dibuatlah sayembara. Sopo sing iso nyirep pemberontakan Martopuro pikantuk bebungah atau hadiah bumi 3.000 cacah. 3.000 cacah itu cara gampangnya ya 3.000 hektar lah. Tidak ada yang berani masuk sayembara kecuali Pangeran Mangkubumi. Ya kan tunggal dhewe. Tunggal dhewe. Oh. Nah, ternyata bisa nyirep pemberontakan Martopuro. Lalu mendapatkan hadiah 3.000 cacah bertempat di Bumi Sukowati. Bumi Sukowati itu sekarang menjadi Kabupaten Sragen. Oh, Sragen. Belum ke Jogja sama sekali tapi ya. Belum. Sragen. Nah, lalu pepatih dari Pakubuwono kedua menika namanya pun Patih Pringgoloyo menika bermuka dua, ngabdi neng Sunan Pakubuwono II dan juga ngabdi kepada Belanda. Nah, lalu atas rekayasa Patih Pringgoloyo tadi Kanjeng Sunan kalau seorang pangeran itu mendapatkan bumi sekian luasnya itu sangat berbahaya, nanti bisa menjadi Surya kembar. Nah, karena Pakubuwono II itu rada ringkih baik dalam fisik maupun batin, sehingga nimbali Pangeran Mangkubumi hadiah tadi diminta kembali separuh. Dimas, bumi 3.000 cacah tak jaluk bali separuh. Mangkubumi paham bahwasanya ini rekayasa dari Patih Pringgoloyo. Lalu beliau matur, ampun malih kok namung sepalih Kang Mas, senajan sedaya kula kunduraken nanging kula medal saking keraton kula badhe madeg perang. Ingkang kula mengsah dadi Kang Mas nanging Belanda. Karena di balik Pringgoloyo itu Belanda. Oh, ya. Belanda. Tak pangestoni lalu diberikan tombak Kiai Pleret sebagai sifat kade. Lalu terjadilah peperangan selama 9 tahun antara Pangeran Mangkubumi dengan Belanda. Nah, PB2 ini secara tampak muka itu membela Belanda, dan tampak belakang membela Mangkubumi dengan perang. Jadi dengan perang kendang yang untuk karawitan itu perang ketemu Wadyabala Mangkubumen, kendang tadi diisi dengan Mas Pices Rajabrono, terus diglundongke nang prajurit Mangkubumi. Ketika kendang ditampa prajurit Mangkubumi, prajurit mundur. Nah, kendang tadi isinya ragat perang. Selama 9 tahun terjadilah peperangan sehingga Belanda kolab, dan dalam era peperangan itu Pakubuwono kedua meninggal, digantikan oleh putranya bergelar Pakubuwono ketiga. Nah, ketika masa Pakubuwono ketiga ini terjadilah perjanjian Giyanti, mergane Belanda kolab, kentekan ragat tinggo perang. Saiki berdamai aja lah. Lalu damai antara Pangeran Mangkubumi dengan PB3 dan sebagai bentuk. Tapi kan tidak ada perang antara PB dengan Mangkubumi. Tidak ada, tapi karena peran Pringgoloyo tadi sebagai pepatih tadi. Ya Surakarta musuh Mangkubumi, padahal dengan Belanda. Lalu terjadilah palian negari perjanjian Giyanti, negara Surakarta tadi diparuh menjadi Kulon karo Wetan, menjadi Ngayuk Yogyakarta dan Surakarta. Jadi kalau tua di antaranya Surakarta dan Yogyakarta, tua Surakarta karena sudah ada. Ya, tapi kalau raja nih tua Jogja karena Jogja itu paman, ya. Ya, paman, Surakarta keponakan. Tapi secara sejarah Surakarta lebih kurang bersih gitu ya. Tapi kurang bersih kan tapi.
agak ada peringgoloyonya tadi kan agak kurang Oh bersih. iya, ya. Agak kurang bersih. Mereka seperti itu sehingga terjadilah Yogyakarta dan Surakarta. Tadi naik Tapi Sultan yang jauh yang Seragen belum berdiri yang Keraton Seragen tadi. itu untuk Pesanggerahan kan dikembalikan. Oh, kayaknya tesih ya bangunannya tesih ya Bang. Pesanggerahan napa nek jenenge peperangan kan tidak Oh, tidak besar gitu ya. tidak permanen nanti. Oh, Jadi yang menyelenggarakan pertama kali perang gerilya itu Pangeran Mangkubumi. Perangnya pindah-pindah, lalu nanti kedua adalah perang Jawa kedua, menika Pangeran Diponegoro, perang gerilya. Lalu yang ketiga Panglima Sudirman, menika ya perang gerilya. Dan ternyata itu sangat elok. Nggih. Pilih menikah tambah sejarah. Bagus Pak. Ini luar biasa Pak bagi saya ini baru kali ini saya dengar ini seperti ini ya. Nah, ini kurang pergaulan iki kula matur nuwun saestu. Nggih, matur nuwun matur nuwun sangat Pak, matur nuwun. Bareng rawuh wonten online Mas Widodo, Mas Sarono, wonten ing kelas Mas Erlan. Dan dari memuji mugi-mugi putranipun Mas Roni kembali sehat malih. Amin. Semoga pepanggihan dalu menika dipun pungkasi kanthi mujukaken prasyukur wonten ngarsanipun Gusti. Ndedonga kula dherekaken. Alhamdulillah. Saking kula percakapaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yes, sugeng dalu, Sugeng dalu, terus Pak. sugeng ngasos dayane.